Enggak ngetan apa? Mantep iki bumbune akeh niki. Akeh kilor bumbune ayam Digongso. ayam tom ki lek nganu lek motongi ayam cilik-cilik lur. Ben mateng go. Ben tanek titik ngene iki wis. Ini sing ngene ki lak arep di asem-asem. Dong salam. Wajib pokoke. Wajib lombok utuh iki. Wis ngadang sik lho, menyapa. Golek lho gitu lho di sini koro. Jan ruwame. Babe, Muncul. musul, heeh. Wis mari nang ngocori. Wes iki wis mari wes. Aku mau anu, Be. Roh katese ki nek kono ki uwo. Oh, sing anu kuwi sandinge gubuk kuwi. Heeh, sandinge gubuk ki uwo, tapi aku arep opek ki ra iso Ya wes, dhuwur. aku wis Sama mari. opekne ya. Kuwi lho, Be, katese sing tak omongne nganu woh kuwi lho. Oh Be. iya, heeh. Engko pekno sitok kuwi Be ya. Ndi ta, Beli? Oh, iki lho, nyandok-nyandok heeh sing gedhe ki Oh, sitok. iki lho. Oh. Nah, woh kuwi di sana. Jane arep dimasak apa to ki engko katese Beli? Wis engko kau omah. Anu lur, buli ki karo masak nganu lur. Apa? Apa? Kates asem-asem kates bumbu genep lur. Wih, mantep lho. Terus karo tom ayam. Ngono ki. Soale panas-panas lur, golek sing seger-seger. Heeh. Hati-hati. Bisa enggak ngetan apa? Wah. Mantep. Hati Be. Iki Yo. lur, nang desa iki apa-apa kowe karek ngepek ya lur. Terai enak ya, Be? Penak arep jangan kates. Eneng. Neng arep ngepek. Ngono lur. Nanya bolehnya lur. Wes bawan kan. Tak gawane. Tak balik niki nang kene. Hati telutuhe Beli. Oh iya, jade tas kene Nek ya. Iya, heeh. Wis enak cangking. Jan Tapi marem. tak leren. Leren sik. Wis to lereno sik. Aku tak munggah ya. Arep gletakan ya keneng. Tenan lur. Sebab Ayo bisa munggah gak? Ora iso munggah, Be. wis ora usah. Sampeyan nggak gubuk dhuwure ra lho. Lagi babe ukurane kok. Wis Ora ora munggah. ora sida munggah aku. Sida boleh ra munggah. Boleh. Asa munggah gak mulai ayo. Ya ya wes. Boleh munggah kesuwan malah kesirut kan kene, Be. Iya. Babe ngoncaki kates lek opek teko nganu lho lur, teko sawahmu. Iki karo Bukli arep dimasak, mbuh apa sing penting babe ngoncekne ya lur. Niki lur ya. Iki wis. Babe nutup niki sik lur. Heeh. Iki bumbune tom ayam. Heeh. Enak lombok cilik, jahe, kencur, merah, bawang putih, kemiri, Heeh. kunir, bubuk, lada bubuk. Apa iki? Tumbar. Anu, tumbar, merica. Bubuk. Oh, merica bubuk lur. Lho ini dikek uyah sik lur. Dike uyah Beli. Oh, kek uyah titik ae. Lur, bismillah. Mantep iki bumbune akeh niki. Men kroso. Iki lur wis mari bumbune nganu tom ayam. Wis lembut Beli ya. Wis lembut, heeh. Marek ngene iki engko digongso. Iki lur, bumbune ayam. Digongso. Gongso sik. Kayak minyak siti Beli ya. Oh, minyak. Teh wis baru mambune langsungan. Oh, langsung. Gongsane suwi apa gak Ora Beli? dilut ae. Ora urung mateng dijegone ayame gak apa-apa. Ngono Soalnya Beli. kok ya sik diungkusi didang. Ngene iki. Terus ayame ngene iki lur jegone. Ayam tom ki lek nganu lek motongi ayam cilik-cilik lur. Ben karo anu saat mateng kok. Banyu titik lur. Ben mateng kok. Ben tanek titik ngene iki wis. Oke. Diwehi penyedap, micin, gula, titik, terus garam. Ngenteni sate kita lur. Katese dirisi lur sing nek ngonceki babe mau. Nek irisi ngene ki lak arep di asem-asem bumbu genep. Oh, rotok kandel sithik niki Beli ya. Heeh, wis ngene ki tok.
Wis mateng lor, iki ayame ungkep lor. Ayam apa iki ayame tom sing di anu ki mau. Gongso. Digongso. Wis lintas bismillahirrahmanirrahim. Engko dibungkus ya Buli ya. Dibungkus iki wis keluar minyak iki wisan. Lor, iki bumbune asem-asem kates, bumbu genep. Nek lombok cilik, bawang putih, bawang merah, kencur, jahe. Mirine saiki lor. Terus lombok. Ya. Wis titik sik wis ngene. Tiga merica bubuk lor. Bener ben kuning. Sembari titik ae. Wis ngene. Mau lali soalnya lor tak kuwi. Bumbune selembut lor. Marek ngene digoreng lor. Goreng. Oke. Lor iki bumbune iris asam-asame kates. Oh ini bumbu irisnya barang Buli. Iki engko digoreng karo nek laos, bawang merah, bawang putih, lombok. Oke. Engko digoreng dibarengne goreng sing Bumbu halus mau. Oh, oke. Dadi ben enak anu ambu-ambune sedepe bawang merah, bawang putih goreng. Oke. Lor, goreng lor. Iki bumbune sing diulek wae lor. Oke. Goreng pisan goreng. Banyu titik lor ben gak gosong lor. Wis ngene. Terus suwi gak Buli iki? Piye? Iki mudah-mudahan ngene pintas iki wis. Bumbune jegone lor. Karo engko ngenteni umop iki engko jegone katese. Oke. Jadi banyune gak usah ngomop sik gak apa-apa ya. Apa iki engko diumop meneh. Iki lor dileboni asem. Dong salam. Oke. Terus serai lor. Oke. Gak usah dong jeruk. Iki wae wis umum. Saiki katese dilebok ning ngene langsung lho. Sip. Dewe penyedap, micin, gula titik lur, garam. Mau ya isine garam, tambahi garame. Oke. Iki engko nganu campurane kates, jangane kates diwe pring ngene ben seger. Oke. Ben sedep. Sing digoreng wis meh mateng baru iki digoreng. Iki lor wis meh mateng katese. Saiki dijeguri isine karo lor. Oh tambah isine karo Buli. Oh, enak iki. Oh, tenang. Wih. Aja lali lur karmane babe lombok utuh. Wajib pokoknya. Wajib lombok utuh iki. Janting kerampul. Lur dijeguri nganu pre. Bawang pre. Panalon. Wah, mateng lur. Mateng gek nang dintas be. Weh, dintas yuk lur. Oke. Weh. Masuk lur. Iya. Lur. Dibuka ya be. Lur. Bus. Jangan lur. Lur. Tom ki ngesore diwe ngene iki lur. Diwe dong salam. Ini ki diwe dong salam. Terus iki mau tak wae tomat nganu lur. Ijo lur. Oh. Iki ben enek segere barang Buli ya. Ben nek segere. Wis ngene lur. Duwe lombok nganu lur. Itu. Loro lur, apa telu. Pah, jan. Sip jan. Mantep ki. Lur, saiki babe arepe adang ayam tom. Ngukus ayam tom lur. Iki lur. Wis. Wis mateng lur, tume lur. Jan. Bertintas kayak gini lur. Jan morning. Lur, le masak bulik wis rampung. Saiki babe karo bulik arep madang. Ayo bulik. Babe. Anu sik Be ya. Gaya iki apa jenengane? Tume. Tume, ayam tum. Ayam tume. Mantap.
Delok. Satu lagi. Satu lagi. Weh. Sitok meneh. Mantep lur. Jan mantep tenan. Biar tenan iki lur. Weh lomboke lho wis Lomboke. ngadang sik lho. Menyapa. Menyapa tenan iki. Apa tenan? Nggih. Ya Wis lur ya. Monggo lur. Wis. Jangan iki jenenge jangan kates. Asem-asem. Asem-asem kates bumbu genep lur. Ala Bukli. Ala bulik kabeh iki Bu lur. Weh mantep iki lur. Ayo Be, mangan Be. Ya. Yo. Iso. Iki tume lur. Iki dek babe. Beyo lur. Lomboke lho Jan. Iki nek belunge iki lur. Ketoke. Ayo, monggo. Madang lur. Bismillahirrahmanirrahim lur. Heeh. Monggo. Yo, Be, aku tak nganu ngicipi nganu sik Be. Ya. jangane. Lur, jangane lur, enek isine koro lur, nek katese iki lho kok niki lho. Wih, delok Bukli. Lho, iki delok di sini koro. Jan ngene iki. ruwame. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Seruput. lur. Jan mantep. Tutut enak lur. Mantep, Be. Mantap. Pokoke los lur. Wah, Jan. Hmm. Iki masuk anu ta? Apa? Tomat lur. Oh, alah. Jadi babi dikira laos tomat. ora, belung. Belum. Belum utuh to. Tomat iki. Heeh. Ya baleni karo babe. Enak ya. Tuh, Jan. Bismillah, monggo lur, enak lur. Tume krasa lur, bumbune lur. Mantep pokoke. Wes. Semame alon-alon disekecakaken. Monggo. Oh, kasih. Boleh. Juga auto meneh. Enak. Tume enak babe kurang babe. Ora. Ora, tak loro. Cake. Ora. Sumpah kene ya. Ya. Tenang lur. Wis pokoke diwareke, Be. Kurang ya imbuh ngono. Heeh. Nah. Lur temu. Lah piye ra nambah lur koyo ngene lho lur. Serah lho. Wah. Gak enak wae Enake ambune pol. sewedep. Waduh. Kulit sak kareng nyang apa Jangan. jangan seger lho. Enak ya. Diseruput. Yang dinikmati sik. Cek Be. Heeh, aku tak ngombe ya. Panas-panas, jangan ingin iki jangan tuwocok lho. Wis tenan. Seruput-seruput ya golek. Heeh. Tume iki nganu lek ngarani. Piye, Be? Godho enake. Ya terahno lho. Lah iki Wis tondang. nganu apa ngarani ganyang. Ganyang kok. Dintekne, Be. Piye Be enake Be? Piye? Enake gonggur lur. Bah, alhamdulillah lur. Lemaem, babe karo bulik wis rampung, ya to lur ya. Babe karo bulik ndongani dulurku kabeh ning ndi wae, tetep diparingi seger waras, sehat, panjang umur ya lur ya. Amin. Gangsar lancar rezekine lan berkah sekabehane lur, oke lur? Amin. Wassalam lur. Matur nuwun.